Teman untuk spesial ngoleh untuk semuanya. Oke, baik. Langitnya katon mendung diajeng. Ananging mendung menika boten udan. Ning tesih wonten penyempreme panas. Ning siang menika ya diajeng. Aku koyo nyawang seliramu Kakak. Iya, tapi sayangnya diajeng. Napa? Lagi merah. Iya. Janjine, janjine, janjine piye ora piye.
Setunggal pamundutan saking Pak Lurah menika sampun ngaturaken. Terima kasih. Diaran si matur sembah nuwun nggih.